Awit iki gumilu weguh no. Piru ora kaya mangsi gedhang ijo harano isine. Nek ayu dik ora kaya putri ora duwe bojo harano ajine. Mulane cili-cili nang rapio pecot di jeplak no barang kebacot di kapat no oke okay. Pokoknya gabung kaya kencati mulia iku krawitan me bapak istoyo iku pipi nah wangeling itu bro bro warang gunone ake pitu yang tak sawang pancen ayo ayo batok bat bet-bete gelek berasa kilo hati pauci iku sing disunat no moga-moga besok mikunan bangsa negara gerak gerak
cukup. Kaula ingkang dados pranata carta pelandeng sejaringan seni campursari Ki Ageng Jatimulya ingkang tesih dipun pangarsani Bapak Istoyo saha tesih dipun kadhangaken kangge kula Bapak Liwon ingkang mijil saking Tanjung Wadung Kabupaten Jombang. Ibang ajab bobole kaliyan mengke anggenipun kula bagi sampur mboten nyajake dhumateng para kadang-kadang kala sami kawula manusa lumrah kathah kakaranganipun nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Ingkang baku langen besan to dayep menika jejer kawula sak rembengan saking Ki Ageng Jatimulya ngaturaken matur suwun nuwun kasepuyungan saking pena audio Tiga Cahaya saha tesih kaliput kalian Prima Multimedia Prima Sutik ingkang sampun dereng sabiyantu enginipun para kadang-kadang saking campursari Ki Ageng Jatimulya. Kalau kita terus pernah tahu coro, enggak lagi yang semuanya kedai perampok. Bapak boleh kalau mungkin bagi sapur, betul tujuh prono pak. Gih ngaputan kalau sedaya mana solumrah kata kekerai pun, dibun pak cukup. Si aku yang kewan gila sampur wadah ya yes, gak apa-apa segeri aku yang setengah grogi musuh Pak Kamal ini langkau nowis maestro kene mas bret oke ini warang gono kalau sebut gini doro-doro gini kator di matang bapak yang kamu gugati jimu ini ke Pak Istoyo moga ya thank you.
Yen keprangan uripe kok surat.